kan sekileran. Seminggu sikil rasa tekuk lah kayak besi tadi nih. Ngerkejer. Iki ra ono tukang pijat aku bingung sing jak Gitu. mlaku ya ora iso. Ha wis to. Enenge gur piye-piye wis kula gak keris. Dodol dhewe muntah-muntah mak kesel awakku. Ya Allah Gusti. Piye saiki nek gaweane rekosane ngepol. Apa ya awake elek awake apa ya ono sing ranjene ku buburku semuanya terus ya. Lah, nganu gitu biasanya kan ngoten, ana sing ora penak kan ya masak-masak ngono kan. Banyu terus kok. Ayo lha kuwi kan loro. Aku pirang dina ki seminggu. Ya Allah, aku dadi bubur ki ijeh setengah tak buai. Seminggu rasa obah kan ya awak bareng kaku. Gitu. Anane namanya ternitok ngitung ternitok ya malah jenuh. Tekok nggih. Mboten. Ya cuma bengkake kan iki nih to kanceme wesi mlebune niku to tadi bengkake kan jero. Jahit pirang 19 kok. Tambah loro. 17. 17 kok 19. Oh, 17. 15 mbak loro. Ngeri ya. Parah. Tidak 5 dari wingi. Itu nang kudune rumah sakit. Lah sing nabrak ki ya akale pinter kok, tenan tak akone pinter kok, wuling kok. Mak ning puskesmas diterke, balik ya diterke mulih, pokoke tenan tak akone ya pinter. Cuma ya kuwi mau tanggung jawab ki pirang dina kok ora arene meneh. Jare ngomong mbak arene sing wedok. Lah iya. Ya mungkin anu golek dana barang sik. Ya ora mah itulah nek wong desa kan ngoten. Sing penting wong ini ku gelem rene tanggung jawab ninggal KTP kuwi wis pun tanggung jawab. Ini ra bocor lho. Ora. Aku rasa boleh rono. Anu wis kaya alamat emang. Alamate. Nah niku tanggane kula nek nganu BSB kok. Iki tanggane kono. Ben kula cangkiran kok. Nek malah kliwatan tenggen kula niwati nek BSB. Nek perumahan mriku ya gampang golek-golekane wong sak perumahan piye kok. Perumahan Permai. Permai kok Cedak ngendan mriko. cedak to. Ya aku wis sembung banget dalane. Karena mikir jahitane orang kan kontrol bareng kuwi. Nah, Anu wingi tiliki jek teles sak rupani. Nah yo. ya ruwane rung nganu kok. Dokter ya paling yo Tempe, sego tempe. paling yo diganti. Ora kone semani Pak vitamin. Nah ini dokter. Vitamine ra ono. Malah aku rak sembuh-sembuh ngono kok. Nah, ini mesti ngono. Dadi wingi tak kon mangan mbek kempol. Lagi sing akeh. Ah, Ono waktu siji kok ngentekke ben dhewe. Mangan kung. Kau tuh pakai pitra lah, kalau. Petra. seminggu kok rasa ngadeg niku nglangut to wis dina rasa Aku tak wis. ngadeg kowe rasa pulang pun tobat to. Wong masak angin niku nek nemen rasane wis tobat to. Nggih. Ngeri kula kan. Apa mereka seminggu rasa pulah ki ya. Jenengan biasa tukang pijat iso masuk angin. Lah, sami mawon to, Bu. Tukang pijat malah bingung. Tukang pijat ki ya malah bingung arep pijetan mbek sapa ngono. Sopo nek masak. Malah bingung ngono ki, Dek. Wong kula wingi tak bekami dhewe sampean kok. Sama Jadi pirang-pirang lah kan yang mesti tukeh aja kesel. terus bos suka boleh pijat. Itu apa? Sampai dengan luar negeri. Yang penting ki wis kisah ditekuk wingi rasa nekuk saiki iso nekuk. Oh, iki garek mlakune nek iki. Mboten saged to, kaku kados wesi ya. Niki kan pun iso tekuk. Loro. Tekuk loro. Niki kan mboten. Oh. Tekuk malih. Dupake. Ah. Aku saiki. Bu,